Mi corazón para ti, solo para ti, escúchame, te amo. Lucy guys, ruwet tiba ya guys. Aku sih digongon majok no anu sepeda. Bisa lus. Masa ala lek Lucy guys, gak enak nonton turu aku tidak nang Roxy. Tak di mata di kamera. Hei, tadi kayak sih. Iki lah video iki gak iso diwalek ta Lus. Mosok? Ya apa guys carane ngewalek guys aku gak iso guys. Itu ndak sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya. Sekarang iki kamera ya rusuh iki rupane. Wes. Oh iya. Guys, saiki aku kate anu room tour. Room tour kamar kos Puri Dewi. Lan ning Puri Dewi iki ana anu rek akeh kamare. Iki aku ambek Lucy sakjane kanca kamarku kudu Lucy. Mbo nang ndi kanca kamarku udah ono. Kok koyo aku ini. Lah iya ta, Lu? Iki kasure ana loro, guys. Iki kasurku. Iki kasure kancaku. Bangune Rusi ku mau. Iki ana cendela, guys. Pemandangane ning njaba tapi peteng kabeh. Iki Rusi turu iki kekeselen jaringan lu. Iki kasure kancaku, guys, berantakan sepurane. Iki kodong-kodongku, iki roko. Iki kasurku, guys, gak tau tak toto yo, males aku sing ngeten noto. Iki oh. Iki enek anu, iki asine panggene anu rek apa jenenge? Panggene kumbahan tapi tak gawe panggene anger-anger. Terus iki anu ngombe, lak kate ngombe dek ini. Gawe galon guys sambil diwadahi iku botol. Terus apa meneh ya? Rak guys, ya Allah rak iki belduken. Belduken kabeh yo isin aku ate ndodono. Sebotol tingkat siji apa? Iki tinggal si JG mbok panu iki ono kupon-kupon laundry iki 10 oleh pulsa 5000 guys lumayan. Yen bumbu-bumbu. Wis meneng ngono jok melu ae. Iki ono apa piring-piring ngono-ngono wis bledukan kabeh guys aku gak tau mangan soalnya. Kon story mon. Dengar. Aku ndak tahu. Terus ditinggal. Kon aja sorry. Guys, Lucy lo guys, gara-gara itu guys. Sorry guys buat. Ya apa sih carane malek kesel aku sing kate anu. Aku udah dong sistem. Iki sik guys, iki aku ndak iso carane malek yo. Iki wis delokan dhewe. Iki kompor iki. Iki kompor biyen guys iku sik anyar-anyar aku masak mie, masak ngono guys. Terus kan lulus. Iki ana botol-botol pisan. Iku aku ngombe pasti kok gurun tuku galon. Delok men njopo ya guys. Yo sing kok ae. Jopo iki. Isin aku guys, lawange buka kafe. Hmm.
Siapa ini? Nek mangga rempek anjir bebuin. Yo kira lus. Lus iki galau guys, mbok poko nak ati. Iki guys, iki lemariku masa Allah guys, loen karat-karit kabeh, katok-katok, kambi-kambi. Oh iya, neng kosanku enek TV guys, iki benulan nambah, bayari 50.000. Urunan aku mbek koncoku guys. Jeding ya guys. Iki jeding, jedinge ya mak ini tok iki guys. Biasa. Gak ono lawange guys, jadi lek ngising-ngising ya mambu kabeh mambu. Kesel guys. Ngene iki. Turu-turuan enak wis bengi iki jam. Jam 12 guys pisan guys. Sik. Setengah 8 tiba-tiba guys tapi anu. Jamku iki mati iki lho Lucy iki Lucy. Jadi sama aja kalau ke snapper itu enggak ada. Wes yo guys, sekian wes room tour-e. Durung nih. Apa sak jelasno kabeh? Iku cantolan-cantolan lambe. Wes, iku guys, tak kepengin ngero cantolan klambiku. Wes delokan dhewe ho. Iki aku lek kate ngeces lek kono. Wes guys, sekian dari kami berdua. Berjumpa besok lagi ya guys. Dadah. Oh iya, ojo lali like, komen, ambil subscribe. Dadah.